wiwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok lho. Aleman ngopo? Dadak nantang Ndoro Werkudara iki ngopo? Lah aku ra mbelani dapurmu iki kok. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndoro Werkudara barang Ndoro Werkudara maju terus kowe mundur. Nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki Ndoro Werkudara goleki kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndoro Werkudara. Aku yo katut dosane. Wong aku yo nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ah urung ngarep metu. Lho tekse kowe mau ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa apa ora luwih cilaka? Rumah tahu kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter ketrimane urip mudhar batur. Neter ketrimane urip, Truk. Sisan gawe wong neter ketrimane urip ya aja ming cilik-cilikan, gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, kuwi isone ampuh ki merga saka kersane sing gawe urip. Lho. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus iso nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Ora entuk ngelmu. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi digdaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora ndedaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Ngomonganmu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Iki cilaka ya awak dhewe. Melayu ayo kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nganti mulih ning Karangkadempel, matur karo bapak. Nek Pandhawa 5 ora tekan Karangkadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil, ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu. Piye Petruk? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa ming papat tur pustaka Jamur Sriposada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah Dear kon piye, maju ya mutar, mundur ya kelangan wong tuwa. Nek cara aku ya, Truk. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung ning kene dadi bledok. Sidede blegebodobo. Si blegebodobo, si gedede blegebodobo. Angel kata-katane. Ngono wae, wis dieklaske. Mati ya iso wong urip sing dinteni apa? Kejaba ming modar ta. Kowe karo aku ki mung ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara kowe. Oke. Sing musuh Ndara Baladewa kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku musuh Ndara Werkudara kok kowe sing musuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru len nata wayang iki kudune nang kene. Gak dapan. Mula malih kok. Nek carane ketoprake metune saka kene ora saka kene. Duduk ngono kok duduk saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekai kamar hotel. Ya mlayu ta ya. Yo. Mlayu nendi? Mulih. Mlayu to. Iki awak dhewe. Mati tenan, Gong. Mlayu to. Mergane mati tenan. Ah, modar tenan iki. Kowe ngapa? Kowe ngapa lho?
Melayu nendi? Sono. Kang. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake. Gatut Kaca Antarsena. Terus kon nyebar golek awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatut Kaca Antarsena tetekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Oh, bahasa Indonesia ora terus berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek umpama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sira. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antarsena kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antarsena. Antarsena. Nek tekan kene tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu Gus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Sira drempat gerak. Wah. Kap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngapa ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antarsena ora apa-apa. Asem. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa